Anjis. Oh, Jis. Mas Ayu. Dan mau ini karo sapa, Mas? Limo. Karo sapa kok limo lho? Mas Kang Mas namine sinten? Saniki dintene Sabtu. Mas Kang Mas paniten pundi? Sapi kula pun manah pitu. Aduh jenengane pripun? Saniki pun boten ngaleh. Dene menapa kok langsung gitu? Kula niki namine sinten? Sing takon jenengmu ya sapa? Aduh, kok jengkelke? Jangan dikan kok merayap mrene. Dadi ora karuan asunipun menapa seliwe. Kula boten udut rumiyin kula teng Surabaya. Kapan dina jemuah kula benjang badhe tindak Kuping Mas apa campur? ora mungkin mripat kulamur. Penak meneng ora cah. Pancen aku ganteng tiada tandingan. Sing ngomong ganteng ya sapa? Alah, iki nek gede dalu Pak Sakimin. Alah, Pasar Jono ning kono galo. Asak niki dintene Sabtu. Sapi kula pun payu pitu. Asak niki pun boten ngalor. Kula niki namine sinten? Kula boten udut rumiyin kula teng Surabaya. Kapan adina jemuah kula mencang badhe teng RRI. Ora mungkin mripat kulamur. Pancen aku ganteng tiada tandingan. Pancen aku ganteng tiada tanding. Pancen aku ganteng tiada tanding. Pancen aku ganteng tiada tanding. Pancen aku ganteng tiada tanding.